Nuwun sewu lho penemban. Wong gayuh kanugrahan kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Wong gayuh wahyu kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Selagine ngelmu mawon kelakone kanthi laku lekas lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekese durhangkara. Ngelmu niku nek ora dilakoni lakune ora ana tumanjane apa-apa. Ngoten. Lah wigatine napa? Resik jiwa lan ragane. Sing jeneng menungsa niku mboten wonten sing suci, mboten gedang sithik mesti kelepetan dedosan. Supaya dadi wong suci niku kudu nglenggana dhateng sak kengreh dosa sing wis dilakoni, sranane kudu masuh lair lan batine. Kanthi sarana priyatin supaya gedhekke nggone wiridan ngagengaken asmaning Gusti, supaya Gusti paring pangapura sak kae keluputan. Niku nek wis resik niku lagi entuk wahyu niku